Maksudnya kaya apa? Segala kesusahan bakal sirno gara-gara sampean seneng. Sampai dicontohno susahnya Kanjeng Nabi pun hilang, apalagi sunnahnya susah sampean. Yassara mongko gampangno sapa Allah amroh ing urusane man. Kaya apa? Khasiate segala urusane akan dipermudah oleh Tuhan. Ayo urusan apa? Gak usah kondo-kondo, kepengen urusane selesai dan sukses sedaya, ojo lali nek mari salat 5 waktu lengganan maca eling-eling. Wae plaip ngene iki akeh wong susah lho. Mergawe tani rugi. Mergawe nok segara muspro. Iwake entek, solare larang. Bingung carane kaya apa ya ngilangno bingung. Wis balik ndonga ring Gusti Allah, donga sing paling top untuk ngilangi kebingungan iku ana ae sing gare Gusti Allah nekakno rezeki mbok teko ndi mbuh engko moro-moro lah kok rezekine teko dhewe-dhewe sing gak kenyono-nyono. Pokoknya tekone rezeki gak kenyono-nyono. Kene iso apa tabian nyono. Nek iso tuku motor, iso tuku trek, iso tuku bego, iso tuku sepeda motor gak nyono. Cabian aku biyen nek sekolah sepeda ontel gak duwe. Mlakunya sekolah ning Kranji iku gak sandalan. Sekolah sanawiyah nok Kranji kono tahun 62. Yo coy. Lho nyatane treke teko dhewe keluyuran pinggir dalan. Angkat bro trek Sunan Derajat tukone pondok duwe sapa pondok di duwe tuku trek iki. Kene biyen iku seneng wiritan jaman sik nok pondok nganggur maca sak krungune kupingku tak waca tak mantep-mantepno. Sing akeh wiritanku bangsa urusan njuk dhuwit. Kene mulai tahun 19 wiritan njuk dhuwit. Bangsa sing njuk dhuwit ae. Gak ikhlas Pak ya gak wong krana Allah campur krana njuk dhuwit tapi lumayan oleh dhuwit malihat. Iku namanya moro-moro besok sampean oleh dhuwit sing gak kenyono-nyono teko ndi mbuh. Teko kono, teko kene, teko kono. Ono ae dhuwit tekani iki. Wis, iku ping pira gak usah diitung, nek iso ping 7. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Jadi dari penjelasan pirang-pirang bisa diambil kesimpulan nek syirik itu tingkat-tingkat. Bahkan kene diterangno 6 tingkat. Ini pengambilan dari dawuh Imam Ghazali. Imam Ghazali ku betul-betul sijining ulama besar biyen hampir 1000 tahun yang lalu. Sekitar 1000 tahun yang lalu biyen sing omongane selalu digawe pedoman wong-wong torekot. Torekot apa? Torekot itu wong sing ndoleki Gusti Allah. Torekot maknane dalan-dalan mencari Tuhan. Oh Indonesia macem-macem torekot iki. Anggaplah torekot sing macem-macem padha karo bis sing macem-macem. Silakan sama napiring Jakarta numpak bis Akas, apa bis Dian, apa bis Cipto, monggo. Tapi aja dek balapan. Balapan oleh asal gak senggolan. Nek senggolan gak teko Jakarta ya kecegur jurang.
Sampeyan melok tarekat Naksabandi monggo, Sidikiyah monggo, Alawiyah monggo, Ahmadiyah mbok iku gak jelas iku. Tapi yang ngono aja tek olo-oloan padha tarekate. Nek ngaji dalil iku jelas diweleh-welehno wong nglakoni tarekat katik dia punya anggapan dheweke luwih apik timbang kancane, iku tarekate gagal. Wong rumangsa apik iku kaya iblis. Dadi kudu rumangsa dheweke luwih asor timbang kanca-kancane. Wong sing rumangsa apik timbang kancane iku melanggar larangane Gusti Allah. Fala tuzakku anfusakum. Aja rumangsa awakmu luwih apik timbang kancamu. Gusti Allah gak keduga mek wong sing ngono iku. Suwe-suwe kaya iblis. Diusir teko swarga mergo rumangsa luwih apik timbang Nabi Adam, luwih apik timbang malaikat. Padahal sejatine iblis ya apik temen zaman iku. Dah nomor 4. Al-khamisu ta nomor 5 iku arya uriya. Ngatok-ngatokno kaapiane diarani riya. Bima kelawan kelakuan lanakso kang ora ana kekurangan fitarkihi ing dalem ninggalno ma fi hukmit takmilah ing dalam hukum nyempurnakno li sholati lil ibadati maring ibadah. Katapil kaya ndawak-ndawakno siji mau ngapik-ngapikno tahsin, saiki ndawak-ndawakno fi ruku'i wa sujud ing dalam ruku'i lan sujudi wal mubatar lan cepet-cepet ila takbiratil ula malik takbir pertama. Iki mirip tapi gak sama ya. Nek dhisik mau ngapik-ngapikno ruku'i sujude, nek kene ndawak-ndawakno ruku'i sujude. Iki biasa sing gak patek ketara lho. Padahal tujuannya krana menungso. Kena apa toh awakmu iku kok kuatir temen nek takbiratul ihram kudu bareng mirip karo imam. Iki nek teman-teman krono Allah bukan main apike, tapi akeh banget terus kuatir ngene gak ngono aku mundak dilokno wong. Sing mirip karo nomor 5 anggap padha ne lah cara dhewek. Padahal sakjane iku ana terpaut. Sing nomor 4 ngapik-ngapikno rukuke krana menungso, nomor 5 ndawak-ndawakno rukuke krana menungso. Bedane apa saiki ya? Sing nomor 4 ngapik-ngapikno sujude, ngapik-ngapikno wacane krana menungso. Nomor 5 ndawak-ndawakno sujude, ndawak-ndawakno wacane krana menungso. Rasaku kok meh padha ta. Mbah tapi nek dawuh Imam Ghazali kok ora padha. Karo-karo niku ora apik, tapi lumayan. Timbangane gak gelem rukuk. Timbangannya gak gelem sujud. Terakhir nomor 6 asadisu karya uriyo ngatok-ngatokno kaapiane biziyadatin khorijatin kelawan nambahi kang ora klebu an nafsin nawafil sanga sejatine utawa jerone sembayang sunat. Ono maneh ngapik-ngapikno kaapiane tentang urusan ibadah, tapi ini tidak termasuk di dalam ibadah. Nah, contohnya kaya apa kadhuduril jamaah, kaya nekani jamaah qoblal kaum sadurunge para menungso. Ndisi ire masjid durunge wong teka. Cek dialem Pak Guru
Disi lunga ngaji sadurunge ana wong kumpul nok kene cek dilem Pak Guru. Ngene iki termasuk riya, ngatok-ngatokno kaapiane utawa nek kapan cara kasarane syirik. Tapi syirik ngene iki malah iso ndadekno manungsa mlebu swarga. Lah ana ta iku? Gara-gara syirik malah mlebu swarga. Tapi gak iso ndadekno wong mau dadi kekasih Gusti Allah. Dadi ana cah syirik sing iso ndadekno wong malah mlebu swarga. Sakjane swarga kelas 5 malah kelas 7. Iki contone mau. Sakjane aku gak sungkan Pak Lurah. Jamaah kongko ae bareng sungkan Pak Lurah. Wah, cepetno jamaah aku. Loh, gara-gara Pak Lurah jamaahnya malah cepet. Wakos dolan tujuane wong listofil awali maring barisan pertama watawajuhi lan madhepe wong alayamini yang ngadeke wong tawajuhi ngadeke wong yang ngatasi sisih tengene imam. Gara-gara sungkan Pak Guru malah nek sembahyang nok barisan pertama. Kon nok barisan pertama lapo? Gak ngono ndak bisa Pak Guru. Rata-rata bocah sekolah lah ngono, ayo sregepe sekolah mergo wedi Pak Guru lho. Mergo wedi Pak Guru iki arane syirik. Maksudnya niatmu kecampuran gak lillahi taala ana sing kira-kira apa kok sregep cah krana Allah. Angel. Apa meneh ngaji ngene iki. Lampu kok sregep ngajine krana Allah. Angel krana apa? Nah, ya wedi Pak Yai nek gak ngarep dipisoi. Krana kaya ngene iki gak iso ndadekno sampean mlebu neraka, malah iso ndadekno sampean mlebu swarga. Dadi ana cariya sing iso ndadekno sampean malah mlebu swarga. Tapi gak iso ndadekno sampean besok par karo Gusti Allah, engko di atas surga itu masih ada lagi. Apa itu? Ditampa Gusti Allah. Nah, Gusti Allah nampa iku hanya wong sing bersih teko riya, bersih teko syirik, sing betul-betul lillahi taala. Bukan karena kepengin dilem Pak Yai, Pak Lurah, Pak Guru dan lain sebagainya. Bukan karena mergo kepengin swarga, ibadah karena swarga iku uga riya. Apa maneh ibadah karena ganjaran. Niat ingsun sembahyang subuh karena Allah, campur karena cek mlebu swarga. Campur iki jenenge riya. Riya iku cara Arab, cara Jawa ini kecampuran. Nek bahasane syirik. Syirik iki cara Arab, cara Jawa ini kecampuran. Wong kadang-kadang gak ngerti nek ibadah ngono diarani syirik. Niat ingsun sembahyang zuhur krana Allah, campur krana cek oleh ganjaran. Anggih sampean gak syirik ngono. Apik-apik. Apa gare mlebu neraka ora kok ngawur ae. Gare apa? Garai sampean besok gak iso munggah sampai teko Gusti Allah. Lah teko ndi? Ya mek teko swarga tok, teko ganjaran tok oleh ya wis wae ibadahe krana swarga. Sek lumayan lah krana swarga. Diwang krana swalega. Ngono malah sing ibadah karena swalega. Cek diperseni Pak Guru lho, ya oleh perseni Pak Guru. Iku jarene Al-Qur'ane gambarane yuridu harfat dunya nu'tihi minha yuridu harfal akhirah nazid lahu fi harsi. Tapi dilatih lho supaya kaya apa ya carane supaya sampean teman-teman isi ibadah sing betul-betul krana Allah. Wa'lam ngerti ya sira anna maksudal murai sak temene tujuane wong kang ngriya. Kot yakuno kadang-kadang ana apa maksud itu at-tamakkunu minal maksiati. At-tamakkunu mantepaken minal maksiati sangka maksiat.
Riya iku ana sing kelase kelas berat. Soalnya apa? Lah untuk memperkuat maksiat ya. Gara-gara riya maksiatnya malah kuat. Kaidharil ibadati kaya ngatok-ngatokno ibadahe, wat taqwalan takwane wal waroilan wiraine wa ghoro dutai tujuaning wong iku ayu rofa supaya den kenal wong bil amanat kelawan amanati atau kepercayaan. Saiki wah ibadahnya malah nyereng supaya apa? Supaya cek diangkat jadi camat. Nah, iki ono ngene. Posone malah nyereng supaya apa? Cek dipercaya masyarakat. Lumayan seperti masyarakat kadang-kadang supaya maksiatnya tambah dipercaya yo. Contohnya apa cek sing pas ngene. Nyerengi ibadah diperalat kanggo supaya maksiate tambah gede. Wah, ibadah tambah nyereng buatuke diremplas sampai ngapal supaya dipercaya dadi kepala bank, cek korupsine tambah penak. Ono tangene, ya ono pirang-pirang gayane kaya kiai, pakaiane kaya santri, supaya apa? Supaya pacare cek tambah. Iya, ayo kan gak ngaku. Ngene iki wis salah riya tambah nggarai maksiate tambah nemen iki elek-eleke maksiat ini. Iku akae rata-rata pimpinan pusat ngono. Rata-rata begitu ngatok-ngatokno kaapiane supaya dheweke tambah iso akeh korupsine. Iki namanya at-tamakun minal maksiyah bil ibadah. Fayula mansiban mongko den kuasakno wong dikei kekuasaan mansiban ing derajat gara-gara ngatok-ngatokno kaapiane malah diangkat pangkate diundakno pangkate. Au Islam uta den pasrano alai marang wong tafriqatu malin apa bagi-bagi dhuwit. Barang katoke nyuduh-nyudono kejujurane malah dikai pangkat bagian keuangan. Ya iku tujuane. Barang wis nampa pangkat keuangan iso korupsi terang-terangan. Zaman Pak Harto akeh cangen iki. Barang dikei kekuasaan zaman Pak Harto biyen korupsine tambah gak karu-karuan. Kena apa dipercaya zaman Pak Harto kok ngapik-ngapikno salate, surbane sak piturute. Niku paling akeh lho iki. Ayuda utawa den titipi sapa wong alwatae pira-pira titipan-titipan malah dipercaya menguasai titipan-titipane wong akeh. Barang wis dititipi mbujuki. Wakil wong Madura ini buayane kaya santri. Barang wis dipercaya dadakan mbujuki. Memperalat nama santri supaya dipercaya supaya dheweke tambah iso mbujuki, ngene iki riya sing paling kelas berat. Bukan iso ndadekno mlebu neraka tok, kemungkinan iso dadi wong kelongkongan nang neraka gak iso metu ini. Ayo tawasal utawa digawe tumeka ila tahbubi maring den senengi bimraatin kelawan bocah wedok. Wak katoke sekolahe nyuwereng tujuane supaya
dituruti karepe karo pacare. Iki klebu kelas ringan cah sekolah. Wa ulai ta mengkono-mengko wong kang riya iku abghadul murain luwih den bendon-bendonane wong kang riya ilallah maring Allah taala. Soale memperalat ibadah untuk maksiate tambah nemen. Wong ini ki riya sing kelas berat. Niku akeh banget iki. Mok Jawa malah pirang-pirang iki. Li annahum krana sak temene murain niku ja'alu ndadekno murain ta'ata rabbihim ing ngabukti marang pangerane murain sulamane dadi ondo ila maksiati maring maksiat marang Gusti Allah. Maksiat marang rabbihim. Agama diperalat kanggo maksiat. Ngono wae iki. Nek agama diperalat kanggo mlebu swarga sek lumayan ngono pe riya jare. Agama diperalat kanggo ndolek ganjaran iku besek riya. Dadakan ana maneh agama diperalat kanggo supaya iso nglakoni maksiat. Iya menungso. Wakot yakunu gharaduhu ganti sijine. Nih saya edang. Mandek di wingi. Waqala yu mangkoro surat duha ya. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad ngendika manutahe sapane wong qara'a iku maca sapa man. Maca-maca surat Wadduha ing surat Wadduha. Sapane wong sing gelem maca surat Wadduha ping pira? Samba amaratin ping 7. Nek ana wong gelem maca surat Wadduha wal laili idza saja ping 7. Ya apa? Inda tulu isyamsi nalikane muncule srengenge. Wa inda ghurubi lan nalikane surupe srengenge. Lam yadok ora bakal ilang lahu kedue mando ion apa barang kang ilang. Temen sampean gak bakal kelangan opo-opo. Wayahe sapi ilang, wayahe wedhus ilang, supaya kaya apa ya sapine jika ilang, wedhuse jika ilang, pitike jika dicolong wong aja lali. Jare Kanjeng Nabi, saben esuk sore maca surat Wadduha ping 7 ping 7 ping 7. Wis dieling-eling cilik-cilik iki supaya bisa jaga kelangan pitik. Walayah robulan ora melayu lahu kedue manharibun sapa wong kang melayu biyen cah duwe kawula cekak ilang. Tapi nek sampean duwe warung dan duwe babu pirang-pirang supaya babune cekak melayu. Ndolek angel jare. Carane kaya apa? Aja lali ben esuk ben sore maca Wadduha ping 7 ping 7. Termasuk melayu apa cah? Ya mulai kelas ringan kucinge. Duwe kucing senenge setengah mati kaya apa ya kucinge cekak melayu. Ben esuk sore maca Wadduha ping 7 ping 7. Wis terusno dhewe-dhewe. Wala yusraku lan ora den colong lahu kedue mansa wala yasriku lan ora bakal nyolong lahu maring mansarikun sapa maling mimbaitihi sangka omahe man mau.
wayahe maling rame-ramene carane kaya apa njogo maling jare Kanjeng Nabi gampang engko nek kapan esuk nek kapan sore aja lali maca wadduha ping 7 ping 7 ono sing garai malinge ikut kecekel contohnya sing ana surat kabar mau ono wong nggo sepeda motor dadakan dirampas maling mau ana surat kabar metu no Tuban bareng ditumpahi wek malinge nabrak mati malinge lho salah maca wadduha kok sik dioyok ae nabrak malinge mati ono maneh biyen laporan aku no daerah Kali Tengah kono desle no tambak dicolong maling bengi-bengi padahal dheweke wis ndonga slamet bareng desle dipikul mer malinge loro liwat wotan mikul desel diadakan kebreset tiba malinge keberkan desle sikile putung lho kenek wonge lapor rene Pak sikile malinge putus aja dilaporno polisi gak mboten sakno nggih Pak wong gak duwe sikile coklek Pak keberkan desel lha wong mikul desel nang kebreset nang wong cicir dhisik desele kari brek ya sikile mari coklek gara-gara mas maca wadduha jare saya dicolong ae kenek walaya kaulan ora bakal kedadian fi baiti ing dalem omahe man fasadun apa kerusakan wong nek kapan bingung perkara lha apa ya omari iki rusak ganti iku rusak ganti iko rusak wong kok bujat kabeh iki carane kaya apa aja lali saben esuk sore maca surat wadduha ping 7 engko ana omahe sing biasa rusak-rusak lah malah gak rusak iki kanggone wong dhewe-dhewe lho wong kan gak padha modele kanggone mergawe apa sing ngene iki sing ana sing gampang rusak akeh lho wong sing bingung perkara mari ikine rusak didandani ikune rusak didandani ikone rusak lah kok gak ana titik-titike bulet ae supaya gak rusak aja lali ben esuk sore maca wadduha ping 7 sing paling penting maneh walayat khululan orang mlebu hu ing man wabaun hu ing baitihi wabaun apa wabak iku penyakit kaya pagebluk kaya flu burung kaya kolera macem-macem malah taun penyakit taun biyen jangan penyakit taun penyakit kolera wah biyen zaman aku sik cilik ana kolera sak desa ngrengkem kabeh akeh sing mati sak pirang-pirang saiki wis konangan tolake dadi nek wayah ana penyakit sing aneh-aneh gak karuan wis aja kaget aku ndek tolake penyakit tok apa maca wadduha ping 7 esuk ping 7 sore mau gak percaya iki dawuhe Kanjeng Nabi jarene gak percaya tak sudono lak kapok dianggap Kanjeng Nabi gak tau ngendika ngene lha wong ngajine bulughur marom tok gak ono bulughur marom hadis ngene ya iki nek kumpulane beberapa hadis-hadis sahih lho diungkrah-ungkrah kepethuk ngene roe mek ciran panceng ya gak tau petuk sepur cah gak ono sepur mana ada sepur dalane beka ono mengatakan ada sepur buktinya mana lah roe mek ciran panceng Solokuro ya gak tau roh lho menjajal ngidurana wis suka dadi lho lah kok iya kaset ono maneh cah wong ciran ngono mana buktinya ada pesawat terbang saya tidak percaya karena tidak pernah jumpa lamun roe mek lamongan
campur Gresik enggak tahu ring Surabaya, caca-caca ring Surabaya lho, lah kok iya ana landasan pesawat terbang. Biyen akeh lho wong sing ngomong ngono iku. Ngelokno jare Quran kok dikit tolak maling, Quran dikit tolak tikus, Quran digawe. Lah ngene Kanjeng Nabi sing ngendika mau apa sekarang? Ayo ngomong. Surat Wadduha kena ditolak penyakit pagebluk, kena ditolak penyakit kolera, kena ditolak maling dan lain sebagainya. Iki nek sampeyan nyelidiki tentang kandungan ayat dan surat dalam Al-Qur'an, menurut ilmu alami iso kaya apa iku luwih antik timbang remote cah. Remote iki nek ngremot no Amerika jane. Apa maneh surat Wadduha ge ngremot maling gededer temen malinge. Di remote Wadduha. Wa kullu sarikin ta sekabeh maling utawa wong kang nyolong. Wa tarikan wong kang nejo ala, tarik wong sing nejo ala teko remah sampean tujuane elek. Ini namanya tarik. Yakrubu kang marek sapa sarik tarik ila baiti maring omahe man nek ana maling, ana rampok teko re omah sampean. Ape ngerampok sampean, ape maling omah sampean padahal sampean wis maca Wadduha ping 7 sore mau. Bagaimana? Wasarolan mlaku sapa tarik bilailin ing dalam sijining dalu. Mumet ngubengi omah sampean, mumet ndoleki omah sampean. Kaya apa perasane maling mau? Ya jitu mongko nemoni sapa sarik ala baiti ing atase omahe man suron ing pager min hadidin sangka wesi. Walaya jitu lan ora nemoni sapa sarik liman zili maring omahe man sabilan ing dalan. Maling rampok sing ndoleki omah sampean mumet sampe elek. Suwengi tet gak iso mlebu omah sampean ku prasane antara dia dan omah sampean ana pagere wesi. Wah, lah pager wesi sing ngalang-alangi jare. Ya gak iso. Iki lho surat Wadduha kejaba kanggone pirang-pirang kenek digawe pager wesi. Jare wong piyen pager waja. Iso ngali-ngalingi nek ana maling rampok, ape ngerampok, ape nyolong omah sampean. Wis kepengin duwe pager wesi, saiki tak ulangi carane. Jari sapa Pak? Jari Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi jari sapa? Jari malaikat Jibril. Malaikat Jibril jari sapa? Jari Gusti Allah. Gusti Allah ngandani malaikat Jibril, malaikat Jibril ngandani Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi ngandani para kiai-kiai, para kiai ngandani sampean sedaya. Tinggal sampean percaya apa ora. Gak percaya dawuhe Kanjeng Nabi iku jenenge gak iman. Dudu wong mukmin. Ki teman-teman dawuhe Kanjeng Nabi ojo ndolek-ndolek macem-macem lah. Malasan ini itu dan ini untuk apa? Wong ini ae lho apik setengah mati. Kulo iku Quran lho, Wadduha iku Quran lho. Coba nek ndonga sun matek aji kusin. Wah, lah kejaba ning ngono. Donga apa iku? Karangane sapa? Lah karuan sampean pisoe karepmu ngono piso-pisoan. Gak kira mbelani sun matek aji. Tapi jangan coba-coba Wadduha sampean gak percaya. Apa maneh sing ngendika adek-adek Kanjeng Nabi. Dah dirungokno, nang dipraktekno. Apa abote ta? Khasiate luar biasa, bukan main. Aja bejo-bejone sing melok ngaji sampai mari ya. Yang dhisik-dhisik gak koman ngene-ngene salah katek mulai. Padahal ngrungokno gak kaya ngrungokno sing langsung teko cangkemku lho. Kok kene sambung aku duwe silsilah sampai Kanjeng Nabi. Aku diulangi iki, diulangi iki, diulangi iki. Rata-rata kene biyen diulangi kiaiku sing nang ngene pondok Pare kono, pondok Tretek, Yai Juwaini teko Yai
Hasyim Asy'ari. Jadi saya dari Hasyim Asy'ari baru 2 orang, kalingan sitok. Yai Juwaini, Maria Juwaini langsung Yai Hasyim Asy'ari. Yai Hasyim Asy'ari sampai Kanjeng Nabi. Jadi saya punya dasar, saya punya jari ini sampai Kanjeng Nabi. Saya sama jari aku. Orang piye? Nek ngrungokno radio, jari radio seje maneh ta. Kapatek mandi, jari radio. Dah terus qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man utahe sapane wong qara'a iku maca man surata alam nasrah ing surat alam nasrah. Ganti wisan, wadduha habis. Maka nama ja'a moko temu kaya-kaya nekani manik ni ing ingsun wa ana utahe ingsun muhtam iku wong kang susah. Fafarraja mung gumbungah noman ani sangka ingsun. Kanjeng Nabi Muhammad ngendika sapane wong sing gelem maca surat alam nasrah iku lir kadya. Wong sing sowan ring omahku keadaan aku susah terus iso mbungahno aku. Iku sindiran lho iki. Mosok ana wong iso mbungahno Kanjeng Nabi? Ya gak mungkin. Kanjeng Nabi itu orang yang sangat mulia di sana. Tapi ana carane kaya apa sampean maca surat alam nasrah. Nek sampean nyenengno Kanjeng Nabi disenengi Kanjeng Nabi. Nek sampean disenengi Kanjeng Nabi disenengi Gusti Allah. Maksudnya kaya apa? Segala kesusahan bakal sirna gara-gara sampean seneng maca surat alam nasrah laka sodrok. Sampai dicontohno susahnya Kanjeng Nabi pun hilang, apalagi sunjanya susah sampean. Dititeni wedok iku besok sampean wis kapan lagi bakal keterjang macam-macam kesusahan kerepotan. Nek sampeyan susah perkara apa ya mbuh, gak usah kondo-kondo, aja lali sampean sing seneng maca surat alam nasrah. Wis nek susah bingung-bingung surat alam nasrah diwaca. Surat alam nasrah nek kanggo ngilangi susah luar biasa, iso ndadekno bungah sing asale susah malih bungah. Pokoknya gunane alam nasrah luar biasa. Di antarane wa man utahe sapane wong dawama iku terus-terusan man ala qiraatiha ing atase maca surat alam nasrah. Sapane wong sing gelem terus-terusan maca surat alam nasrah. Dubura sholawati sause saben-saben sembayang al-khamsi kang 5 waktu. Sapane wong sing nalikane saben-saben mari sembayang 5 waktu gelem lengganan maca surat alam nasrah laka sodrok. Yassara mongko gampangno sapa Allah amroh ing urusane man. Kaya apa khasiate? Segala urusane akan dipermudah oleh Tuhan. Ayo urusan apa? Gak usah kondo-kondo, kepengin urusane selesai dan sukses sedaya, ojo lali nek mari salat 5 waktu lengganan maca surat alam nasrah laka sodrok. Wa farraja hamau lan bungahaken sapa Allah hamau ing kesusahane man. Sapa wong sing susah kepengin susahe ilang, gampang ae carane kaya apa? Nalikane saben mari sembayang aja lali maca surat alam nasrah. Sapa gak apal surat alam nasrah cah cilik-cilik apal? Apalno cah ono wae wong Jawa gak apal surat nasrah.
kaya Cina ae. Dieling-eling wae pelaip ngene iki akeh wong susah lho. Mergawe tani rugi. Mergawe nok segara muspro. Iwake entek, solare larang. Bingung dan bingung carane kaya apa ya ngilangno bingung. Balik ndonga ring Gusti Allah, donga sing paling top untuk ngilangi kebingungan maca alam nasroh laka sodrok, niat jaluk ring Gusti Allah supaya bingunge ilang. Engko lak mara-mara Gusti Allah paring, mbuh sarana apa ya sing iso nggarai bingunge ilang. Ya macam-macam cara. Sampai kene ku ngreka lho, kene kan kepengin ta cah supaya pondok-pondok ku iso mergawe. Iki tugasku tekan negara. Sampai Lamongan tak kon nandur pace bareng lho. Supaya apa? Ya cek oleh sandang pangan. Nyatane sak biyen jare aku dilokno. Mana buktinya? Sopo sing nuku saiki tak walik. Mana buktinya pacemu? Mana tak dolno lho. Sakake pacek iso ngedol kene, sampean ndek pacek 10 wit wis kena digawe buka nek poso. Sayang cah biyen gak nandur kasep. Saiki kene wongku bingung ndolek pacek di mana-mana, barange gak ono. Padahal sing nuku ngenteni antri. Lho, biyen dilokno saiki bener Pak Gofur kasep. Jare wong tikung kadung tak ketoki Pak, salah sampean sendiri. Mau ketoki. Iku ono ae sing gare Gusti Allah nekakno rezeki mbok teko ndi mbuh. Bingung-bingung suwe-suwe stres. Nek stres mijetno ya. Kadang-kadang nyancang. Ikulah warozako lan paring rizki hu ing man, warozako paring rizki sapa Allah hu ing man min haitsu la yahtasib, saka sekirane ora kanyono-nyono. Apa rizki ya kena, apa man ya kena. Pokoke wong sing gelem maca surat Alam Nasroh saben-saben mari salat, engko moro-moro lah kok rezekine teko dhewe-dhewe sing gak kenyono-nyono. Akeh lho prasane sekolah pertanian iku sing iso ndadekno sandang panganku bareng wis lulus oleh insinyur pertanian. Lah kok pleot hasilnya teko dodol soto. Ngerti ya biyen kasep. Akeh lho ngono ku. Ana maneh cah bocah sekolah perhotelan wis kepengin dadi pegawai hotel sampai direwangi belajar bahasa Inggris sampai elek. Bareng wis lulus dadakan dadi bojone wong dol bakso lho. Gak njogo hotel malah njogo warung bakso. Pokoke tekone rezeki gak kenyono-nyono. Kene iso apa tabian nyono. Nek iso tuku motor, iso tuku trek, iso tuku bego, iso tuku sepeda motor, gak nyono cah. Biyen aku biyen sekolah sepeda ontel gak duwe. Melakunya sekolah yang Keranji itu gak sandalan. Sekolah sanawiyah no Keranji kono tahun 62. Kene wis tahun 67 lho, ana wong iso tuku radio. Aku gawok kok iso tuku radio ya kok ndek dhuwit. Gawok aku. Anake wong Bulangan, anake wong sugih iso tuku radio, aku gawok. Kok ndek dhuwit iso tuku radio. Aja maneh karek tuku tip ya, tambah gawok bin ajaib. Aku ana tahun zaman 69 ana kancaku iso tuku sepeda motor bocah mantren. Dodol Tegal. Bawok gawoke cowah sugih ya kok iso tuku sepeda motor. Ngono, karyawan-karyawan. Tuku ngrasakno karyawan iso tuku. Kabeh sepeda motor kene. Montore gak kena dihitung. Mergo apa? Barokah surat Alam Nasroh diwaca ae. Lho nyatane treke teko dhewe keluyuran pinggir dalan.
Angkat pro trek Sunan Derajat tukone pondok duwe sapa pondok di duwe tuku trek iki ya oleh mergawe. Wah hasil pondok ki mbayari gurune gak cukup sampai tak pisoi ngulang guru dibayari murah-murah gak di duit tak pisoi sing larang saya tek bayari guru. Wah aku gak ngelong-ngelong duitmu lho kena apa tak kok iso tuku padahal biyen ngrasakno kok nek ngipi gak iso. Alhamdulillah barokah Alam Nasroh Laka Sodro. Kene biyen ku seneng wiritan jaman sik nok pondok nganggur maca sak krungune kupingku tak waca tak mantep-mantepno. Sing akeh wiritanku bangsa urusan njuk dhuwit. Kene mulai tahun 19 wiritan njuk dhuwit. Bangsa sing njuk dhuwit ae. Gak ikhlas Pak ya gak wong krana Allah campur krana njuk dhuwit tapi lumayan oleh dhuwit malian. Iku namanya moro-moro besok sampean oleh duit sing gak kenyono-nyono teko dia mbuh teko kono teko kene teko kono ono ae duit tekani iki. Wis iku ping pira gak usah dihitung nek iso ping 7 kok 7 ku pitulung 7 iku padha karo sindiran. Gusti Allah gawe apa-apa serba 7 langit lapis 7 bumi lapis 7 Fatihah 7 ayat dino 7 swarga lapis 7 neraka melok-melok lapis 7 aras lapis 7 kurang apa. Dadi sindiran pitulung nek gak ana jumlahe ping 7 ae. Apa maneh cah pondok nganggur maneh wedok-wedok timbang pengangguran waca ae Alam Nasroh niate njuk dhuwit ngono ta. Besok lak moro-moro sugih dhuwit oleh bojo sing pinter mergawe. Teruse dawuh maneh waman utahe sapane wong kara iku maca manha ing Alam Nasroh. Dubura kuli salatin sakwise saben-saben sembayang ping pira? Gak pate akeh-akeh ping arba'ina marrah 40 ambalan. Wah, Pak lumayan Pak klenger dithiki. Ben mari sembayang maca surat Alam Nasroh ping 40. Pirang dina Pak gak suwe-suwe sab'ata ayamin 7 dina. Mutalali tawaliyatin kang nuli. Saman maca Alam Nasroh ping 40 saben mari salat suwene 7 dina berturut-turut. Kaya apa? Miturut dawuh iki diterangno aghna moko bakal paling kesugihan do ing man sapa Allah bila syakin tanpa kemamangan wala syubhatin lan ora bakal syubhat itu meragukan. Ayo sampean nek kepene sugih dhuwit besok jangan ragu dan jangan bimbang carane kaya apa. Sampan tak kongkon rialat suwene 7 dina. Rialat iku apa ya ndonga ring Gusti Allah sing mantep. Nek iso nglakoni 7 dina ngene biasa kanggo poso. Engko dongane wong poso iku mandi dongane. Poso 7 dina niate apa? Niat ndonga ring Gusti Allah. Lah dungane nganggo apa? Alam Nasroh ping pira? 40 diwaca saben mari salat. Suwene gak suwe-suwe 7 dina ae. Nek sampean kurang mantep baleni maneh 7 dina. Kurang mantep maneh baleni maneh 7 dina. 7 dina ping 3 bukan main hasilnya. Besok karek nunggu. Padha karo saiki nandur klopo 7 tahun kasuwuh. Nandur klopo kok. Aku nandur klopo 3 dina durung woh ya. Gak nandur klopo iku nyolong klopo. Nandur sawu lho. Tahun piro zamane Pak Muslimin kok dibantu wite sawu. Zaman Pak Muslimin dadi menteri perhutani. Menteri perhutani sing bantunan pondok iku Pak Muslimin Nasution. Liyane gak ono sing bantu pondok. Omane zaman Gus Dur belas gak tau pondok, Saripis gak tau bantu pondok. Menteri sing paling banyak bantu pondok zaman Pak Habibie.
Pak Habibie ku presiden paling bantunan pondok, lain tidak ada. Lah kok ora, lah aku ketuane kok. Tak umumno radio panjenengan yo. Pokok presiden yang paling akeh bantu pondok zaman Pak Habibie. Selayang Pak Habibie mek 2 tahun. Pak Habibie jadi presiden 10 tahun sugih kabeh pondok ya. Sayang ya. Mari iku gak ono sing bantu pondok, plongak-plongok tok ae teko rene ya gak bantu apa-apa. Jare dibantu, jare sapa omong kosong. Ndak pernah. Saya ketuane pondok sak negara ca, pondok Hindu, Buddha, Kristen, Islam, Muhammadiyah, NU ketuane saya. Kan bantah aku ketuane kok. Ngomong. Ya iku paling akeh bantu pondok, sing paling sregep zaman Pak Habibie. Menterine jenenge Pak Muslimin Nasution. Wis paling akeh bantu pondok zaman iku. Sayang mek sedilu. Pondok sing dibantu, nah pondok sing maca Alam Nasroh. Zaman gak gelem maca. Wis, terus no maneh. Dieling-eling ngono ku kanggo cekelan urip. Padha mek keris, ngerti keris ya? Disengker gak oleh diiris-iris. Keris jimat barang siji dirumat. Apa Alam Nasroh. Luwe apik jimat Alam Nasroh ta timbang keris. Waan Zaid diceritakno saka Zainuddin Al-Bakri. Nok kitabe kono diterangno iki wis kanggo santri lagi soalnya ana dongane. Supaya sampeyan besok diparingi Gusti Allah iso pinter dhewe. Moro pinter kene biyen tau nglakoni iki cah. Diperintahno kiaiku zaman tahun nek gak salah tahun 72. Engko nek sampean gelem nglakoni iki moro pinter dhewe, moro iso. Carane kaya apa? Nek sampean besok nek gede kepengin pinter dhewe moro iso ngono. Pertanian iso, perikanan iso, perindustrian iso. Mbok kok moro iso. Carane ngene. Anaman sak temene wong dawa makang langgeng noman ala qiraati surat Wadduha. Balik maneh Wadduha ta. Ing atase maca surat Wadduha arba'ina yauman ing dalem jaman 40 dina. Carane sampeyan rialat suwene 40 dina. Nek iso karo poso, nek gak iso gak poso gak apa-apa. Apa maneh nek iso sampean ulan selo ditambahi 10 dina uran besar. Dihitung engko terakhir tanggal 9 ulan besar. Iku nek iso bukan main top luar biasa, sampean hitung pokok terakhir hari ke-40 itu tanggal 9 ulan besar. Mulai ini tanggal piro kira-kira? Ya sekitar 29 Syawal. Dicocok karo Nabi Isa Nabi Musa biyen nalikane rialat. Seno Qur'ane disindir Nabi Musa lunga 30 dina ditambah 10 dina yaiku lan selo campur besar 10 dina. Iku niru nek Qur'ane rialate Nabi Musa. Lah saben dina maca apa? Maca surat Wadduha. Ping pira? Ping 40. Tapi tiap-tiap maca sepisan ditambahi donga. Kulo yaumin ta saben dina arba'ina mareping 40 ambalan wayakulan ngucapo sapa man kula yaumin saben dina ba'da farohi sause rampunge man minas surati sanga maca surat. Pokoke tiap-tiap mari maca surat ojo lali. Apa? Ndonga. Donga niki nek gak santri ya gak iso. Donga kaya apa donga ngene lho. Allahumma ya ghaniyyu ya mughni
aghnini kurang ghain yo, aghnini ghinan la akhafu ba'dahu faqron, wahdini fa inni dolun wa alimni fa inni jahilun. Wis iku to ping pisan. Dadi tiap wanduha ditambahi iki sepisan. Allahumma hu Allah ya ghaniyu zat kang sugih. Allahumma hu Allah ya ghaniyu zat kang sugih, ya mughni wong kang paring kesugihan atau paring kecukupan. Sing paring sugih yo jenengan Gusti. Aghnini mugi paring sugih jenengan ni ing kula. Aghnini Gusti kula sampean dadosaken tiyang sing sugih. Ghinan kelawan sugih. La akhafu kang ora wedi ingsun ba'dau sause sugih fakron ing kere. Kula sampean dadosaken tiyang sugih Gusti, sause kula sugih kula gak kuwatir dadi wong kere malih. Wahdini mugi paring pituduh jenengan ing kula Gusti, kula sampean paringi pituduh. Fa inni sak temene ingsun dolun iku wong kang kesasar. Kula kesasar Gusti. Wa alimni mugi ngulangi jenengan ing kula. Fa inni sak temene ingsun jahilun iku bodho banget. Wis ping pisan ae. Dibaleni yo kenek, ping pindho kenek, tapi pisan ya. Dadi nek ana wong gelem maca surat Wadduha ping 40 saben-saben dina, suwene 40 dina, tiap-tiap sause maca surat Wadduha ditambahin donga. Allahumma ya ghaniyu ya mughni aghnini ghinan la akhafu ba'dahu faqron wahdini fa inni dolun wa alimni fa inni jahilun. Kaya apa janjine? Arsala mongko ngutus sapa Allah, ngutus-ngutus man ing wong malaikat, man ing malaikat yu alimu kang ngulangi man. Kadang-kadang ya wong, kadang malaikat ngulangi hu ing man dawama wong sing maca al hikmah ing ilmu hikmah. Ilmu hikmah ilmu sing langsung ditelepon teko Gusti Allah. Temen wong sing gelem maca iku mau bakal diparingi Gusti Allah. Gusti Allah bakal nugasno wong-wong sing ngulangi ilmu-ilmu sing gak kenyono-nyono. Lah ngulangane carane kaya apa? Fi naumihi ing dalem turune man waktu turu dipancari teko pemancar pusat kono. Gusti Allah kan duwe pemancar jumlahe 99 sing diarani Asmaul Husna. Asmaul Husna iki nalikane diwaca iso ngetokno kaya getaran-getaran khusus nek disedot karo ambekane menungso, iso ndadekno pemancar nek Gusti Allah kono iso teko. Lah pemancar sing paling sampean tunggu-tunggu pemancar apa? Sing diarani pinter ilmu. Dadi gampangane kasarane ngene lho Cak, Wadduha sing sampean waca iku iso dadi kaya getaran-getaran hawa urip sing gak iso ilang sampai dina kan munggah menguap biar sadungane engko samedun maneh krek ambekan sama mlebu jero irung sampean, ring paru-paru sampean, terus mlebu munggah renggone utek sampean. Sehingga utek sampean iku moro-moro iso, dan Wadduha iku menjilma dadi malaikat sing iso ngulangi sampean moro pinter. Ngulangane kadang wayahe turu au yakdhuh utawa yakdhoti utawa meleke wong. Kadang-kadang wayahe melek, kadang-kadang wayahe turu, kadang-kadang wayahe melek. Wong kadang-kadang sampe gak kenyono-nyono lho.
kene kepengin iso biyen tentang ilmu sing aneh-aneh. Nglencer ring Surabaya, ring nggone Sasak nang nggone ngarepe kuburane bapake Sunan Derajat, ya mara bungkak-bungkak petuk buku aneh. Lho, lah kok ana ilmu aneh ngene. Aku sering ngono kok. Padahal buku iku wis ketutup nek toko buku pirang-pirang tahun malah iso. Dadi Gusti Allah nek kapan ape ngulangi sampean niku aneh-aneh carane. Sing penting sampean aja lali waktu zaman sek mondok kaya sakmene iki kudu nglakoni. Paling gak sepisan ae lah. Suwene 40 dina. Nek dadi karyawan gak usah poso. Kok karyawan rewangi ngecor ganjarane luwih gedhe timbang poso. Sama nek ngecor niat lillahi taala iso ndadekno ganjarane gak kira entek sampai mati. Nek poso lah sementara. Ben mari salat aja lali. Suwene 40 dina maca wadduha ping 40 saben dina. Nek 40 dibagi 5 ping 8, ben mari salat ping 8. 8 ping 5 kan 40 pas. Tapi aja lali sakwise maca surat Wadduha ping 8 saben-saben ping 1 maca Allahumma ya ghaniyyu ya mughni aghnini ghinan la akhafu ba'dahu faqron wahdini fa inni dhalun wa alimni fa inni jahilun. Kata-kata sing harus sampean mantep. Nek sampean njaluk pinter no kata-kata wa alimni fa inni jahilun. Kula sampean ulangi Gusti kula bodho. Tapi nek sampean kepengin dadi wong sing kecukupan sekabehane, konsentrasine no kata-kata aghnini ghinan la akhafu ba'dahu faqron aghnini. Kula sampean paringi sugih dhuwit Gusti. Dadi konsentrasine gak padha siji sing ndonga, siji tujuane, siji karepe. Wis dieling-eling. Sing sitoke wis ditulis. Ala apa kok durung? Awas. Sing lanang wedok wis, sing kanggo wis ganti sitoke teruse ini kanggo akhir-akhire nek kapan gak ngene kurang manfaat niku ya. Ada budduai wis awet wingi sampean diulangi ndonga dan ndonga iku ana tata kramane. Sebab kuwi tak serepetno, tak selempitno supaya kaya apa carane supaya ndongane sampean ketampa. Ndonga padha karo SMS ring Gusti Allah, padha karo nelpon Gusti Allah. Nek gak ngerti carane nelpon, gak ro nomere ketiwas hola halo halo pegel halone gak sambung. Minha iku setengah saking ada buta utaiki ku pira-pira tata kramane ndonga. Ndonga iku ana tata kramane, ana cara-carane. Nek cara-carane gak diterapno ya padha ae lho saiki karo urusan donya. Nyupir motor ana cara-carane, karek carane ora diterapno ya gak sida nyupir motor, gak mlaku montore. Donga pun begitu. Iki semua hadis sahih lho Cak, tapi nek kene tak pedhot gak usah rawine. Iki nek kitabe iki hadis sahih semuanya, tapi nek kene rawine gak usah ditulis, tak langsung ndak nyuwen-nyuweni. Besok nih sama pinter mungkin baru tahu lo ternyata podo karo sing diji. Ben besok
Nganggone sing wis mahasiswa iku. Sampeyan durung mahasiswa cilik-cilik iki wis pokok langsung roh karepe ae. Nyuwen-nyuwen iku. Nek atik hadisi, atik rawine 7 dina, nek gak atik sedina mari. Cek oleh akeh yo. Minha iku setengah saya ada budu'a ayakuna yen to ana apa ndonga, yen to ana apa ada budu'a ruknan dadi rukune. Wa ayakuna yen to ana apa adab mau syartan dadi syarate. Wa ayakuna ento ono adab ghairu dalik iku liyane mengkono rukun syarat ndonga iku sadurunge ono syarat rukune. Syarat sing harus dilakoni sadurunge, nek rukun sing dilakoni sak jerone. Syarate salat kelakuan sing harus dilakoni sadurunge salat. Rukune salat kelakuan sing harus dilakoni sak jeroning salat. Nek syarate ndonga harus dilakoni sadurunge ndonga, nek rukune ndonga harus dilakoni nalikane ndonga. Apa macem-maceme syarat rukune ndonga waya utawi ada doa iku tajannubul haram, ngedoi panganan, ngedoi barang-barang haram. Filmak kali dalam panganane wal masyrabi lan inumane. Wal malbasi lan pakaiane, wal maksabi lan penggaweane. Dadi nek iso jane sampean kepengin dungane mandi dijogo panganane, aja panganan sing haram. Ngombene aja ngombe sing haram. Pakaian sing sampean nggo aja nganti hasil penggawean haram. Pakaiane hasil mbucuki, pakai ngombene hasil korupsi, bujat kabeh cah. Hasil-hasil kaya mengkono iku biasae nek dipangan, nek diombe, nek dienggo ya bener katoke kasil, tapi ndadekno tambah nakale, tambah belinge. Kadang-kadang dadi anak lho. Kali setengah mati gak kena dikandani. Lah kena apa? Hasil teko korupsi, hasil teko mbucuki. Sing paling berbahaya hasil teko nyusahno atine wong. Saiki nek ana pangan hasil teko nyusahno atine wong, dadakan dipangan dadi air mani. Bareng air mani dadi anak. Bareng dadi anak, oh ya gak kena dikandani. Wong bahan bakune teko hasil nyusahno atine wong, bisa anake nyusahno atine pakne, nyusahno atine mbokne, berkepanjangan gak karu-karu. Lumayan nek nyusahno atine mbokne dhewe. Kadang-kadang nyusahno atine tanggane, nyusahno atine gurune. Di pondokno, nek pondoke nyolongan, nek penggawe nyusahno wong. Kan iku lho cung, di pondokno kok nyolongan bahan bagune teko jagung colongan, mari nek ngono. Wa taqdimu amalin sholihin lan dhisikno kelakuan kang bagus. Nek sampean ape njaluk apa-apa ring Gusti Allah, kelakuane ditata. Sing apik kelakuane supaya cek mandi dongane. Wal wudu lan wudu, nek ape ndonga njaluk apa-apa cah wudu dhisik. Ndonga nganggo wudu karo gak wudu ora padha. Wudu iku suci rohaniae, tapi nek najis itu kan urusan jasmaniae. Dadi wudu dhisik supaya dongane mandi. Wal wudu watanadzuf, jare wong Jawa bebersih. Nek ape ndonga katoke sing resik zahir batine, tapi tanadzuf iku sing paling penting bersih jeroane.
Lah kaya apa tanate wis sing mantep pikire. Ojo kok semrawut karepe. Mergo ndonga padha karo ape muter radione. Nek muter radio kudu gelombange persis. Sakjane padha kabeh cah wat tatahur lan bebersih padha wae wudu. Nek tatahur biasa urusan kalian adus. Ojo nganti keadaan junub. Nek junub adus dhisik baru terus ndonga. Apa karepe dhewe? Junub durung adus. Allahumma Allahumma Allah maca iso nyalahno lho. Durung adus Kang. Dus dhisik. Wudu dhisik. Diresiki awake dhisik. Terus ndonga ring Gusti Allah. Wastiqbalul kiblati lan madhep kiblat. Nek iso nek sampean ndonga cah madhep kiblat. Kiblate kene ngulon. Madhep kiblat ora padha lho karo madhep ora kiblat. Kejaba nek pas kumpulan sama dadi mudin pas madhep ngetan teko madhep ngetan ae jare ngenteni balik kanan gerak aja. Nggih maneh pancen madhep kaya kene madhep ngetan, ndonga madhep ngetan, gak usah madhep ngulon rono. Tapi nek ijen-ijen nek sampean ndonga supaya dongane cek tambah gelis ketampa madhep ngulon. Nek iso wassalat sembayang hajat dhisik. Nek iso sembayang 2 rakaat dhisik baru ndonga. Iku nek urusane penting. Sembayang sunat 2 rakaat, rakaat pertama maca kuliah, rakaat kedua maca kulhu, baru salam terus ndonga Allahumma Allahumma. Iku nek urusane penting ya. Nek ndonga kecil-kecil gak usah salat dhisik, ndonga gedhe upamane urusan kepengin iso tuku sapi. Wah, sembahyang hajat dhisik. Wudu. Mari ku terus sembahyang madhep ngulon, salam moro langsung ndonga Allahumma Allahumma. Dongane macam-macam kaya sing diulangne iku lho. Iki nek urusan gede ya sembahyang hajat, salat sembahyang hajat, sembahyang njaluk jenis sembahyang hajat. Apa maneh nek sembahyang hajate kaya sing diulangno wingi. Macane kulhu ping 100. Rakaat pertama 10, rakaat kedua 20, rakaat ketiga 30, rakaat keempat 40, ganep 10, 20, 30, 40, 100. Pas. Mariku terus salam ndonga, ya Allah njaluk apa ngono. Nek iso cara Arab gak iso cara Jawa, Gusti Allah ngerti. Wal khaffu ala rukabi lan sendeklu ana ing dengkule. Nek kapan ndonga iku sendeklu kaya wong ngaturaken sembah pangabekti ring jragane. Njaluk emang kerik ngene, njaluk ta apa? Aja nek njaluk ring Gusti Allah sendeklu. Yo ngrempo-ngrempo lho cah kaya ape njaluk. Tau ndelok ketoprak, tau ndelok lodha apa ketoprak nek ana madhep ring gone raja ambek sendeklu. Nah, ya kudu ngene iku lah modele kaya apa. Njaluk merek metingkrang ngene iku njaluk tapi nyaduk ngono iku. Gak apik. Iku arek sendeklu ana ing dengkule karo padha wong sing tahiyat awal begitulah. Untuk paling gak sila. Sila sosok tata krama. Tapi kadang-kadang ya sungkan ya nek ngarepe Gusti Allah kok sila. Ya sendeklu kaya wong tahiyat awal terus ndonga mbek ndiluk. Tampe eling sadurunge ndonga wasana Allah lan ngelem-ngelem marang Gusti Allah. Sadurunge ngelem Gusti Allah jare nek nggone undang-undang ndongane kan sadurunge Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah ngelem Gusti Allah. Awalane dalam kawitane wa akhiran pungkasane ape ndonga ngelem Gusti Allah dhisik maca alhamdulillahirabbil alamin.
Wa akhirnya pungkasan yang ngono mari ndonga ditutup ngelem Gusti Allah. Ojo lali sadurunge ndonga kejaba ngelem Gusti Allah. Kaya tata cara donga sing diwaca saben dina. Wassalat ala nabi lan maca sholawat marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kadzalika kale kaya mengkono awalan lan akhiron. Aja lali lho sadurunge ndonga maca sholawat dhisik ring Kanjeng Nabi. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin walhamdulillah baru njaluk. Iku gebukake donga. Soale jarene nek siji ning hadis nek ana donga dibuka maca sholawat, ditutup maca sholawat, antara sholawat loro mesti ketompo. Katekan aja lali nek ape njaluk apa-apa dibuka maca sholawat dhisik, ditutup maca sholawat. Dibuka ngelem-ngelem Gusti Allah dhisik, ditutup ngelem-ngelem Gusti Allah. Kaya biasa aja langsung moro-moro Allahumma lho aja sik. Bismillahirrahmanirrahim dhisik, sholawat ngelem Gusti Allah baru Allahumma ya Allah kula nyuwun. Ikilah carane supaya donga cek mandi cek ketompo. Iku aja lali nek kapan sampean ape ndonga dibuka maca sholawat, dibuka ngelem Gusti Allah supaya dongane cek mandi. Mungkin Bapak Ibu tanya saya, karena saya itu bagian donga di NU itu, tentang urusan donga sing paling mandi untuk cari uang. Nggih Bu nggih? Wah niku mawon tak ulangi. Wong sampai kere ku saking gobloke. Lah Gusti Allah nantang sampean ud'uni astajib lakum, mintalah padaku saya beri, saya beri. Tuhan tidak akan melayani janji, siapa yang minta pasti diberi. Doa paling mandi itu sebetulnya satu pakai Al-Quran, dua pakai zikir. Al-Quran itu singkatan kitab sak jagat. Kitab sak jagat yang jumlahnya 126.000, 124.000 diperes jadi 4, Quran, Zabur, Taurat, Injil. Quran disingkat jadi surat Yasin. Bu, Pak, kalau butuh apa-apa urusan dunia, minta itu dipilah-pilah loh. Ada minta krono Allah, ada krono surga, ada krono pahala, ada karena dunia. Bahkan yang karena dunia dalam Al-Quran diutamakan. Rabbana atina fid dunya hasanah. Karena dunia dipilah-pilah, minta sapi, minta kebo, minta ayam, begitulah. Minta apa? Minta uang untuk nyaur hutang. Minta supaya dagangannya laris. Itu doa paling mandi, yaitu peresan Al-Quran surat Yasin. Surat Yasin kalau untuk doa bukan main mandinya. Tapi kalau urusannya bukan main besarnya, sampean baca berulang kali sampai 41 kali. Ada rahasianya itu. Tapi ndak urut enggak apa-apa. Sekarang 2, besok 2, 20 hari dapat 41. Satu tujuan, minta supaya diberi uang untuk bayar hutang. Minta supaya dagangannya laris. Sampean baca surat Yasin 41 kali, satu tujuan. Kalau tidak mampu, kumpulkan ibu-ibu, diberi makan semuanya, suruh baca surat Yasin, tiap satu orang 2 kali, orangnya 20, atau satu orang 4 kali, orangnya 10, atau satu orang sekali, orangnya 41, kan sudah. Tapi diberitahu loh terang-terangan, Bu, ini terang-terangan saya minta sampean baca surat Yasin untuk saya supaya bisa nyaur hutang, saya supaya laku punya suami, kalau siapa yang tidak pai-pai lagi, itu caranya begitu, gak pai-pai rabi, caranya begitu. Temu gak pangkatnya 41 kali, satu permohonan. Bisa dibawa sendiri, baca sendiri sampai 41 hari, atau dibaca sendiri langsung sekitar hampir 8 jam ya, nah dibaca itu. Tidak sampai 8 jam. Tapi kalau terlalu kebanyakan dibaca 21 kali.
Terlalu banyak, 7 kali. 1 menit, surat Yasin itu 5 menit lamanya. Kalau 7 kali berapa? 7 kali 5 hanya 30 menit. 35 menit. Surat Yasin diperes jadi Fatihah. Masya Allah, Fatihah itu kalau untuk doa tidak ada tandingannya, khususnya minta uang untuk nyaur hutang. Lah Fatihah itu berapa kali? 7 kali. Kurang banyak 21 kali. Kurang banyak 41 kali. Tapi Fatihah yang mandinya bukan main, pasti berhasil 313 kali. Ayo, siapa yang punya, yang enggak laku-laku, enggak dapat istri, saman baca Fatihah, satu tujuan supaya dapat istri 313 kali. Yang kalau dibaca hanya 40 menit ini. Satu tujuan. Mosok aku ya dicacak lah. Kalau punya rumah enggak laku-laku supaya laku. Baca Fatihah 313. 313 itu dalam Al-Qur'annya kam min fi'atin qalilah ghalabat fi'atan katsirah. Jumlah sedikit bisa mengalahkan jumlah yang banyak sekali. Kanjeng Nabi perang Badar tentaranya 313. Kanjeng Nabi apa itu? Nabi Daud mungsuh Raja Jalut tentaranya 313. Bu, kalau butuh apa-apa supaya kasih seketika, mbok yo baca Fatihah 313 kali. Tapi kalau resayan monggo, tapi tidak boleh dibagi-bagi. Apalagi bisa 7 orang diajak bersamaan baca satu tujuan supaya dapat suami. Terang-terangan loh, ngajak temannya 7 orang paling sedikit. Tiap orang baca Fatihah 313 kali. Cospleng nanti tahu-tahu datang saya mau. Mosok buktikan kalau tidak percaya. Tapi ini yang paling mandi untuk dagangan supaya laris. Orang datang ke Malaysia jauh-jauh nggak kaya, buat apa? Pulang saja ke rumah. Ke Malaysia jauh-jauh harus kaya raya seperti saya. Punya trek berapa? 1.200. Nggak bisa dihitung treknya aja. Bisa bangun pondok nanti beratus-ratus miliar uang Indonesia tanpa tarian masyarakat. Pernah saya narik yang mondok sana, nggak pernah minum aja gratis, nggak usah bayar-bayaran. Ya, karena apa? 313 kali Fatihah untuk minta uang, minta uang, minta uang. Bisa ya? Pak Gopur, kecilkan lagi, Fatihah diperes jadi apa? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim itu kalau untuk doa tidak ada tandingannya. Berapa kali terserah. Mulai 7 kali saya berapa kali. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim bisa. Tapi kalau tujuannya penting sekali dan harus berhasil seketika, dibaca dengan jumlah hono corokonya Bismillahirrahmanirrahim. Abjadnya berapa? 786 kali. Buktikan kalau Anda percaya. Kalau ingin apa-apa berhasil seketika, sama baca Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Ping 786. Satu tujuan, buktikan nanti. Apalagi bisa diulang-ulangi sampai 3 kali, 3 malam. Wah, bukan main. Itulah saya bisa jadi kaya raya karena doa. 85 murid Pondok Sunan Derajat tinggal 5 ya. 80 tinggal 5. Loh, saya toto 20 tahun jadi sekarang 12.000. 80-an Pondok Sunan ya 1/4 hektar, sekarang jadi 140 hektar. 85 tinggal apa itu ibtidak, sekarang sampai S2. Loh, bagaimana? Dari doa. Kalau enggak saya beritahu, enggak mungkin Bapak percaya. 85 sepeda ontel saya enggak punya, 80-an enggak punya. Sekarang trek yang memenuhi jalan-jalan seluruh pulau Jawa, trek Sunan Derajat. Sunan Derajat. Saya kendel utang, sekali utang trek 160 miliar. 2 tahun lunas. Doanya Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim 786. Niatnya terang-terangan minta uang untuk bayar hutang. Udah hafal? Mosok. Jadi Bismillahirrahmanirrahim yang paling mandi dibaca 786. Ke atas lagi Fatihah berapa kali? 313.
Di atas lagi surat Yasin berapa? 41 sudah habis. Nah, tapi doa yang mandi lagi tidak ada melebihi singkatan zikir sak jagat apa? La ilaha illallah, la ilaha illallah dalam Al-Quran jelentreh, dalam hadis jelentreh sekali. Jadi siapa yang sial? Ayo sial. Apes jare wong Jawa. Ndak ada orang melarat ngungkuli seperti wong apes ngene gak tepak ngono gak tepak ngono gak tepak untuk menghilangkan sial paling cepat la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sama coba lah hilang sialnya. Tapi sebaliknya nekakno bejo sing paling luar biasa ndak ada melebihi la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yo sapa sing ingin bejo ojo leren-leren zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah lah, gampang lah. Tapi yang paling penting untuk akhirat, ayo siapa yang tidak akan masuk neraka jangan berhenti zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dalam hadis Nabi loh, semua dosa itu tidak akan bisa bertahan, pasti hancur karena dipules la ilaha illallah. Berapa banyak dosa sampean kalau zikir la ilaha illallah bagaikan batu dipules lender, krepes krepes krepes. Ayo sing dosane akeh sapa? Nah, kalau koyo opo saya intelnya polisi di bidang narkoba itu saya di Indonesia ini mulai zaman dulu. Ayo, bagaimana? Orang nakal itu akan sembuh nakalnya kalau tidak berhenti zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Siapa yang nakal? Senangannya minum pil koplo. Kenapa? Malaysia, bahasa Malaysia apa itu? Itu ganja. Tapi kalau ingin cepat sembuh ya caranya begini ya, sama zikir la ilaha illallah sekali zikir saambekan la ilaha illallah, terus sama tarik nafas serut begitu. Menurut ilmu alam kalau sama zikir la ilaha illallah dari mulut sama keluar aura-aura bion-bion yang tidak akan bisa hilang sampai ribuan tahun, sampai jutaan tahun. Naik untuk kekayaan sampean di akhirat. Itu dalam Al-Quran yuridu harsal akhirah nazid lahu fi harsi. Tapi untuk di dunia yuridu harsad dunia nu'tihi minda, caranya begini. Sama dikit la ilaha illallah. Ini sinar putih keluar ditarik masuk hidung, masuk paru-paru, dipekek. Ini bisa menghilangkan kenakalan sampan semuanya. Itu caranya Wali Songo dulu untuk merubah Indonesia asalnya dari Hindu Buddha menjadi Islam tanpa gegeran. Diundang, diberi makan, beri berkat, tapi waktu mau tahlilan lah panjang dulu. Afdalu dzikri kana fa'laman la ilaha illallah. Tiga itu politik itu. Itu kan tarik nafas masuk hidung. Serut. Itu caranya merubah sampean asalnya sial hilang sialnya. Asal nakal supaya hilang nakalnya, caranya begitu. Apalagi waktu itu mata dipejamkan, moto direnung, dengan narik serut, cepat hilang. Nakalnya bagaimana jadi orang baik. Tapi kalau nakalnya sudah kelas kakap, waduh sudah seperti anak-anak Malaysia yang lari ke Pondok Sunan Derajat itu, iya bagaimana? Saya tahu itu kena nakal-nakal karuan. Caranya driji tengah ya dan jemulan template plek ini dua-duanya, terus sama tarik nyeng sama cacak nanti kan loh iya ini paling cepat untuk menghilangkan kenakalan dengan zikir la ilaha illallah. Waktu narik mata dipejamkan, driji tengah dengan jempolan ditempelkan, tarik serut. Ini ilmu rahasia loh, enggak saya beritahu ini supaya yang nakal-nakal hilang nakalnya spontan.
Nah itu zikir la ilaha illallah sepanjang-panjang la ilaha illallah tertarik serut. Tapi untuk nekakno bejo supaya sampean bejo, supaya sampean berjaya, sama saja. Supaya ndak sial. Sama zikir la ilaha illallah saambekan. Apa ditarik serut, itu caranya begitu. Pak Gowo ndak dulu diberitahu, pengajiannya baru sekarang. Ini rahasianya supaya untuk merubah nasib. Dengan la ilaha illallah. La ilaha illallah itu mulai Nabi Adam tidak diberikan pada nabi-nabi minta la ilaha illallah tidak diberikan. La ilaha illallah untuk umat Muhammad supaya umat Muhammad lo di dunia bahagia, di akhirat masuk surga dan tidak masuk neraka pakai la ilaha illallah. Itulah supaya tidak masuk neraka dalam hadis Nabi ya. Sama jangan berhenti dikit la ilaha illallah, la ilaha illallah kata Nabi. Berapa dosa sampean kalau sama zikir la ilaha illallah habis semuanya. La ilaha illallah alat dari Tuhan untuk supaya dosa kita bisa habis karena surga tidak masuk, tidak mau dimasuki orang yang bawa dosa. Supaya kita bisa masuk surga, dosa dihabiskan dengan zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lah supaya kaya di surga, orang surga itu tidak sama loh. Ada di surga itu miskin, ada di surga kaya. Tinggi dan pendeknya derajatnya di surga tergantung banyak sedikitnya pahala yang kita bawa di dunia. Kalau ingin kaya di surga jangan berhenti berzikir la ilaha illallah. Kata Nabi, semua ibadah manusia itu ditimbang besok itu. Kecuali satu yang tidak bisa ditimbang. Apa? La ilaha illallah. Malaikat tidak kuat mau ngangkat la ilaha illallah ke atas timbangan. Nah, diangkat pedet kakinya malaikatnya. Ini apa-apaan ini bekas kok begini. Teman-teman malaikat, ayo angkat bersama. Diangkat timbangannya, perek hancur timbangannya. Wah, ini tidak usah ditimbang. Apa kata orang Jawa gelundung naik. La ilaha illallah gelundung. La ilaha illallah gelundung. Dengar telinganya. Sudah saya beritahu begini, masih ada orang masuk neraka, bodoh itu. Masih kere di surga, bodoh namanya itu. Sudah la ilaha illallah diturunkan pada sampean supaya sampean kaya raya di surga. La ilaha diturunkan pada sampean supaya sampean tidak masuk neraka. Dah terakhir, tinggal satu terakhir. Saya suruh ngomong tidak boleh panjang-panjang. Nanti masih tunggu. Terakhir, tapi saya ngulangi doa saja. Pokoknya begini ya, orang sampai gagal saking bodohnya, orang sampai kiri saking bodohnya. Lah kok begitu? Tuhan mantap. Ud'uni astajib lakum. Manusia mintalah padaku, saya beri. Tuhan tidak akan melayani janji. Doa paling mandi persan Asmaul Husna yaitu fala zikrullah akbar. Zikir Allah. Tiap 66 kali sama minta. Tiap 66 kali sama minta. Mintanya bahasa Jawa saja. Ya Allah, muga-muga paringi jodoh sing sae kangge kula nek cara Jawa lho. Ya Allah, mudah-mudahan ada yang mau jadi suami saya. Allah, tiap 66 kali minta. Ya Allah, mudah-mudahan laku mahal rumah saya kalau mau jual rumah. Allah tiap 66 kali minta. Ya Allah, mudah-mudahan beri uang untuk bayar hutang saya lah, gampang. Jangan berhenti siang dan malam, khususnya habis sembahyang, apalagi tengah malam. Odok Gusti Allah. Gusti Allah janji dalam Al-Quran, siapa yang minta pasti diberi. Doa paling mandi fala zikrullah akbar. Zikir Allah tiap 66 kali minta. 66 dari apa Pak Gobo? Dari Allah itu terus alif lam ha. Alif kan 1, lam 30, apa jatuhnya? Lam 30 hak 5, berapa? 66. Orang kalau mau zikir Allah 66 kali semau mulutnya. Begitulah ceritanya. Apa itu?
doa-doa yang saya ajarkan gampang Bu ya. Orang haid boleh, daripada ndak boleh sholat, ndak boleh zakat. Menurut pendapat saya orang haid dikit la ilaha illallah boleh. Itu ulama perselisihan, tapi kalau ikut saya boleh. Saya punya dasarnya. Orang haid kalau baca Allah, dikir Allah, Allah tiap 60 menit tak boleh. Daripada ndak boleh sholat, ndak boleh puasa, lebih baik baca doa Allah, Allah tiap 66 kali minta. Pak, saya beritahu ya, jangan bilang-bilang. Kalau saya ndak berhenti zikir Allah, Allah tiap 66 kali sampean minta. Bagaimana dalam hati sama ini asalnya sama nakal hilang, sedikit-sedikit hilang. Sekarang mondok di Sunan Data itu saking nakalnya. Ayo dari Malaysia mondok saking belinge. Saya tahu gak ada yang melarikan diri dari penjara Pak, masuk pondok. Saya disingit no ya. Kayak tutup-tutup di pondok Sunan Derajat. Tapi kalau mau zikir Allah, Allah tiap 66 kali minta sembuh. Bu, kalau sama terus-terusan zikir Allah, Allah tiap 66 kali minta, sampai malah senang Allah. Dalam hati senang Tuhan, senang Allah. Senang bukan mulut tuh hati. Kalau senang sama senang Allah, sama jadi walinya Allah. Kalau sama diangkat jadi walinya Gusti Allah, besok ndak ada neraka, ndak ada siksa, sekali mati langsung masuk surga. Siapa itu? Kekasih Allah, waliullah. Pak Gopur bagaimana supaya bisa jadi walinya Allah? Jangan berhenti. Bagaimana caranya supaya sampai disenangi Allah? Bagaimana supaya saya disenangi Allah? Bagaimana supaya sama senang pada Allah? Bagaimana supaya saya senang Allah? Jangan berhenti minta uang. Dengan zikir Allah, Allah tiap 66 kali minta. Agak panjang dikit supaya merasuk. Allah, Allah tiap 66 kali minta. Ya Allah, mudah-mudahan laku mobil saya. Kayak mau ingin jual mobilnya. Bisa ya? Oh, sudah, nanti masih ada caranya banyak. Saya disuruh cerita-cerita ya sedikit tentang urusan itu, tapi kita doa-doa saja. Saya ulangi lagi, saya terima kasih banyak loh di Malaysia. Loh kok diadakan acara seperti ini acara bukan urusan politik, urusan bagaimana supaya kita besok sama-sama masuk surga semuanya. Nah itulah dengan cara-cara Pondok Sunan Derajat, karena peninggalan Wali Songo tinggal satu Pondok Sunan Derajat. Caranya damai. Tidak ada urusan ikut-ikutan politik, coblosan persis dan tidak ikut-ikutan, silakan. Pondok tidak mau ikut-ikutan, tidak siapa. Ini tapi saya banyak teman-teman orang-orang besar di Malaysia. Ketepaan bukan urusan politik, bukan urusan apa? Urusan suwuk, jangan bilang-bilang. Suruh nyuwuk kok bagaimana orang-orang besar itu. Nah, entah ya kalau orang Malaysia kok sembuhan nih, yang sakit mau mati sembuh lagi itu banyak sekali begitu. Itu urusan suwuk jelas, bukan urusan politik. Saya tidak ikut-ikutan, hanya ketepaan. Saya dulu temannya Anwar Ibrahim, mulai dulu itu temannya Gofar Babah. Jadi ketepaan saya selalu dipanggil ke rumahnya urusan suwuk. Nah itulah, begitulah ceritanya. Saya hanya bisa mendoakan saja ya. Saya doakan bahasa Jawa saja ya. Ya Allah, muga-muga sing kempal tembriki sedaya dados keluarga ingkang gemah ripah loh jinawi. Gampang sandang pangane, seger kuwarasan awake, selamat donya akhirate, disepuro kabeh dosane, gampang rezekine, adoh belaine, akeh duwike, rukun kali tangga kiwa tengene, subur kabeh tandurane, lunga kabeh penyakite, laris kabeh dagangane, lancar kabeh penggaweane. Ya Allah, muga-muga ingkang kempal mriki mbenjing gruduk-gruduk bareng-bareng mlebu swarga sedaya. Pun tambahi donga sugih dhuwit mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'alukal afiyah fid dini wad dunya wal akhirah.
Allahumma yassir umurana kullaha wasahhil umurana kullaha wa la tu'assir alaina. Allahumma ya muhawwilal ahwal hawwil halana ila ahsanil ahwal bihaulika wa quwwatika ya kabir ya muta'al ya aziz ya mifdul. Allahumma ja'alna wa iyahum min ibadika wa iyadika wa jiwarika wa amanika wa hizbika wa kanafika min syarri kulli syaitonin wa sultanin wa insin wa jannin wa baghin wa hasidin wa sabuin wa hayatin wa akrab wa min syarri kulli dabbatin anta akhidhum binasiyatiha inna rabbi ala siratul mustaqim. Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama takunu lana aidan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin warzuqna wa anta khairur raziqin warzuqna wa anta khairur raziqin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahirabbil alamin. Saya cukup sekian saja, mudah-mudahan manfaati untuk Bapak Ibu sekalian semuanya. Bila mana ada salahnya, saya hanya mohon maaf sebesar-besarnya. Kami akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah, waridho wal inayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.